Nasi randuwe rasa dipeksa. Saya buatan gada, buatan perlu dipeksa. Lainnya utang angsal buatan angsal. Imam Ahmad yang ngendika sing sapa wong pengin kurban lan kurbane menika iso nganggo cara ngutang, falyas takrit, silakan untuk ngutang. Ning syarate ana sik dienggo jagani bayar utang. Wong cetara nyambut gawe kluntang-kluntung nggih to. Ngrepoti wong tuwa karo tangga teparo mangan wae golek jalukan, lah kok ngutang. Maka sik penting Bapak Ibu wis ana sik dienggo jagani. Dadi pegawai negeri, cetha pendak sasi. Nah, netes nggih to? Nek pegawai negeri niku cetha pendak sasi, netes ana sik dienggo jagani arep ngutang oleh. Pripun, Pak? Oh, nggih. Teng kantor pun disediani artone kathah niku. Imam Sufyan As-Sauri ngendika, kalebet bentuk mengagungkan syiar Allah yang iso nganggo cara ngutang oleh ngutang. Mboten namung Imam Ahmad, Imam Sufyan As-Sauri ngendika mengaten oleh ngutang. Oleh lho mboten wajib. Dadi kena umpama ajeng ngutang. Sik penting iso ana sik dienggo jagani. Wingi wis bar adol. Adol nopo? Adol mobil ning duwite rung dibayar komplit, lagi dibayar separuh. Berarti onten sik dienggo jagani. Nah niku kena ngutang. Bapak Ibu engkang minulya, lan nalika ngutang usahakan hindari utang riba.